Selasa Bang Mekar. Rebo anu ngiwangi bangun Koperasi Merah Putih. Kenal Veronica go. Veronica yang anu tukang pijet Mojo Warna. Itu kuwi nadane. Lah sing kuwi. Oh, mambu telek lencong. Lagu sing viral lho, Mas. Kanggo Riko. Kanggo Riko nggih. Kanggo Riko sing ayu dhewe. Cak percil ya, Cak. Ini ya. Yo, terang nundung ndak dong, yo. Minggir, anak kodok liwat, minggir. Nyapa tak kok nesu kuwi lho. Alah. Ayo rambutnya bareng tukul langsung. Wilujeng dalu mak cangik. Wilujeng dalu Cak luar biasa. Nggih. Blangkonku balekno Cah. Aja. Kowe mbok del payu, mbok lelang ning kene sisan. Kula luar biasa. Heeh, luar biasanya apa, Cak? Pada malam hari ini penentu
kesenian yang sangat dilestarikan nggih dalu menika. Penonton tumplek blak wonten mriki tepuk tangan untuk penonton dalu menika. Sebagai contoh Jawa Timur tolak ukur. Tolak ukur. Njeno nanggap wayang enek percil penontonnya akeh. Berarti penonton akeh mergo enek percile. Ora. Tapi yo mergo enek wayange. Lah ngono awakmu lek ngomong kok mbok banter-banterne. Lah wayang penontonnya akeh nek. Golone Mbah Lurah Mojowangi. Mbah Pramono. Wong pelit sak donya lho kuwi. Kok iso muni pelit? Jare dulurmu. Jare dulur. Lah tak jaluk lho ora oleh, tak tuku lho ora oleh. Apa ta? Apane? Brengos. Aku tak jebol didili sithik-sithik. Lah awakmu njaluk yo tuku yo Kula teng mriki pun ping pinten lho macangi. Lah iya, biyen yo tau karo awakmu to aku. Nggih. Heeh. Mriki nika nggih penonton kados ngeten. Nggih. Nuwun sewu sing teng mriki lenggah, sing wingking wangsul. Monggo, monggo. Sing ngarep lungguh, sing mburi ngatik ora apa-apa. Nggih tok. Wong kabeh pengen menyaksikan kok. Nggih. Nggih, iki acara setahun sepisan dinteni warga Mojowarno, Cil. Wah, saestu. Nggih. Kula mawon nggih ngrantos Ngenteni piye? tahun dingi ora aku kok masalahnya. Jadi tak enteni ya Mas saiki. Ya dinteni mesti jadwale nek awakmu mesti enek. Mbok dari tahun berapa sok yo nek. Nggih. Cuma wis dadi rasan-rasane masyarakat. Pokoke bengi iki ndandake Heeh. ning wilayah mriki niku teng Mojowarno. Mojowarno niku Ya. wis mengentaskan kemiskinan keluarga percil. Ya ora keluargamu tok. Lah, Ya beberapa keluarga banyak masyarakat yang UMKM hadir. berjalan, Bos. Perputaran uang berjalan di sini. Perputaran ekonomi. Kula teng wingking ning kono wong foto pira ning kono lho kok dijiwiti wong wedok-wedok aku ning kono kuwi. Ya ora masalah wujud tresnone karo awakmu. Ya lah jiwiti tangan gak apa-apa lah sembarang aku sampai aku. Ngono kuwi ya Gemes. ikhlas, kuwi gemes karo awakmu. Menghargai dirimu sampun rawuh ning kene awakmu kuwi berarti mereka bangga. Gemes lek ya ngomong tok ora apa-apa, enek sing nyelengit ning kono. Lho, percil lek maca kok elek men jangkrik sapa taruh. Tapi ya ora apa-apa. Tapi kan sing foto Ya. termasuk mau mbak-mbak sing do hamil mau. Nggih. Do nyidam. Nyidam. Ngapain to? Foto teng mriku mulai nyidam sing enek sing 9 wulan, enek sing agek sedina tas gawe mau jarene. Kok sedina Meteng olahraga sedina. Lah ceritane piye? Ya tak tekoki jarene nyidam kok mboten wong tas gawe mau kok masuk gawe wis aku ya. Ngopo karuan dadi mau. Lah kula mboten kertas nggih. Lah iya. Acarane napa, Bos? Unduh-unduh perayaan besar-besaran Nggih. wonten ing GKJW Mojowarno. Alhamdulillah, awakmu ngerti apa ora unduh-unduh ning kene modele piye? Ya ampun, aku wis ping pira lho. Cah bagus. Ping pira tapi nak duit entek awakmu kan lali ya. Endi aku tau lali aku. Biasane ngono. Ora. Unduh-unduh ning kene kuwi hasil bumi dari masyarakat dari Mojowangi. Heeh. Mojo Warno. Warno. Nggih. Anek Mojo Dhuwur. Heeh. Mojo Kembang. Heeh. Bang Mojo Jejer. Mojo Jejer. Mojo kabeh ya, Pak. ya? Mojo kabeh sing nanggap kene tok mbuh liyane ora nanggap belas. Ya iki wujud kerukunane ditumplek-blek ning Oh, iya, kene iya. enek awak dhewe. Nggih. Iki mau kabare Mas, wedhus siji domba satu itu harganya sampai 6 juta. Ngerti ngono Oh. winganane ora tak dol 800, tak dol ning kene. Kene ana lelangan mau lelangan. Heeh. Lelangan wedhus. Iya. Lah jenengan mboten usah tebel-tebel lah lelangan wedhus. Lah piye? Lah niki lanangane wedhus teng mriki kok. Masa aku lanangane wedhus kuwi lho. Lah niki ngopeni wedhus dangu lho, Nggih, Bos. kula niku. Apa iya? Alhamdulillah sakniki Nggo samben. Nggih samben teng griya Weh, iya Ben iya. ada kesibukan, ada selain Wedhus dagel, wayahe mangan ku piye to, Le? wedhus wayahe mangan ya mbak-mbak ngono. Lah, ya mbak piye, Le? Suarane wedhus wedok ngono. Diomongi iki wedhus kuwi lho, Bos. Oh. Lah wedhus anu tuwek sing lanang. Wedhus lanang kuwi khusus, Pak. Suarane. Iki wedhus ngopo? Wedhus lanang nih. Wedhus lanang. Jenengan nek pengen ngertos Piye? carane. Carane piye? Wedhus dadi untuk menarik perhatian wedhus wanita. Heeh. Wedhus kok wanita. Wedhus betina. Wedok ngono wis wedok. Wedhus wedok. Biasa. Wedhus kok wanita. Wedok wedok. Wedhus wedok. Ah. Niku biasanya wedhus lanang arek nek pengen ngertos carane. Carane piye? Jenengan muni wo, lambe dhuwur dipuluk terus diobah-obahne. Dan tapi dah. Jajal, Bos. Piye lah Nah, piye? biasanya nek dalang kuwi kan suara apa-apa iso. Iya, Tapi iya. urung karuan iso suara wedhus. Iya. Ngerti teknike niku ngeten.
Terus lambe dhuwur dipuluk diobah-obahne. Ah. Wah iya. Nggih, tapi dah. Wo muni wo. Wo karek Oh dipuluk Wo. tangan. Wo. Wah. Tapi iki timbangane wedhuse lek. Tapi Oh, apa-apa nek ngerti teknisnya iso. nggih. Heeh. monggo menawi mbetahaken wedhus lanang kami. Iki dalang kok mbok wedhus ning rumah sak wong edan kok. Lah sing disiki awak. Kuwi nek wedhus, iso nerokne. Lah kanan. Iki jangkeng cangkem apa to kaya ngene kok Domonge. Karek cilik. Cilik kuwi. Babon. Bakon ya kaya umume. Lanang, lanang. Nak lanangane awakmu pernah nonton film Tom and Jerry? Ro. Sing gede kae, jaga ning ngarep, wajahe serem sekali jegok medeni. Piye, Pak? Ngeget-ngegeti aku kok. Lah kita Kaget lho. Lah awakmu takok tak wangsuli kudune ya sing Berarti ro kewan-kewan kok berarti. berarti kewan. Perilmu Pitik bongko kowe. Pitik delok pitik piye, pitik babon, pitik lanang. Piye? Babon. Pitik babon delok lanangane, Kang. Lah lanangane. Babone lanangane tanggung jawab apa ora? Nek Ah. tanggung jawab itu. Tak tanggung jawab. Nek tanggung jawab biasane bar ngono kae terus Oh, lah lanangane ra tanggung jawab. ogok. Ya semono kok. Wong edan. Uangnya mbok ilmiah lah omong kuwi. Ilmu perhewanan menguasai. Hewan gasmu kuwi. Loh, aku sudah mengamati soalnya beberapa hewan ngono kae. Dadi aku apal suarane. Sapi bongko kowe. Sapi deleng sih. Sapi sadurunge kawin apa bar kawin? Lah Sadurunge kawin kuwi mesti Lah wis kawin. Piye? Apa enak? Gak piye dhewe ben bongko. wis saya sudah mengamati. Berarti kowe ro lak kewan nglumpuk ya ro kabeh. Kewan lupuk Wis. omong-omongan yo. Ya tenan ya. Sik kewan kok omong-omongan. Iki nggih Iso. rapat perhewanan tahunan kula nggih di situ menjadi saksi. Saiki ya wedhus omongan karo mari ngono sapi teko dicelentak jaran. Oh? Ayo piye ya Jan? Terus maman karo kene. Sapi teko dicelentak jaran. Ngerti aku. Cangkemmu iso Kulino melu rapat perhewanan tahunan Pak aku, Pak. berarti kabeh iso no. Omong-omongan karo wedhus, mari ngono jaran teko, mari ngono bajul teko. Buaya darat enek ning ngono. Oke. Rek wedhus darat. Terus buaya. Ya. Dik, aku kangen. Loh, buaya darat. Lah ya boyo. Bocah iki cah kusuk. Suarane boyo ngono nek gak percaya takono sing ngendang. Kuwi boyo ya. Wo. Bocah iki kudune lanang karo wedok kok ora enek sing lanangan ki boyo ki ora ono. Kudu tanggung jawab semuanya. Alah, Contone ki lanang saiki ora boyo, ora dadi. lho, kok iso ora boyo ora dadi lho. Termasuk panjaki boyo tok. Ngomong sakne. Yo ora kabeh, ora iso rata le. Apa meneh dalange lho aku lino. Lah alah dalangi saiki wis meneng, lungguh anteng. Meneng Kuwi obesity infus. sebabe apa, Pak? Dianggrek. Oh, kowe ngelone aku. Mitenono. Kon dhewe yo klenger kok. Lah nek pengenane jenengan impus. Sayang pirang-pirang dina. Nyapa Kang? Aku diinfus lah. Wis ngono kuwi. Berarti saiki dalange wis meneng. Meneng. Anteng mayang gon kuwi mesti anteng sebabe apa, Kang? Wedi karo sing wedok lagi boleh. Itu goni to. Kowe padha karo awakmu. Ora ning ngono. Sing penting kan ngene iki menghibur to Mas. Iya no. Lah kula kalih Tole lah mesti menghibur to mriki mangke wonten sinden menika pundutane Mbah Lurah menika sinden wanita rai genset. Biasanya nogoni gantos genset kotak sakniki. Oh iya. Biasane wanita Reno. Pesenan saking pesanan saking masyarakat. Masyarakat. Matur ngoten di tanjane niki sindene jenengan. Bayu Oke. seragam kabeh, Pak. Bayu kaya teh pucuk hijau. Lah pomone kaya ngene iki, lak sing mbok delok apane lak aku wis gak bathuke Nek aku yo jelek sing tak sawang kuwi wajahe, Pak. Lah jenengan apane, Bos? Hah? Niki mboten niki pun, sing mriki. Hah? Lah iki lak wae sampean dhewe. Iya bener. Lah ya sampean milih sindene lho tekan ndi? Alah rawani. Alah.
wonge tatak koyo aku. Iki umpami mboten enten budui ngono lho. Iya. Sing jenengan sawang niki sing Wong lanang ki aja nganti wedi karo wong wedok. Hah? Hidup wong Ketok lanang. dadane, ketok apa sing dening semangate wong lanang aja pisan-pisan wedi karo wong wedok. Hidup wong lanang, Cil. Enggak, aku gak melo-melo. Aku gak melo-melo. Bojoku melok ning kono. Iya. Hidup, dia kenal nih klarifikasi. Hidup. Bahasa disentak. Apa hidup apa? Enggak, urip-uripan aku. Bariki engko streamingnya tak potong pas tak kangkong meni. Hidup wong lanang ora wedi karo wong wedok. Menek aneh apa sithik tak kirimno karo sing wedok. Tapi nuwun sewu lak kowe milih sing dia lak kowe milih ya. Yo. Ya jajal coba teko opone sih. Yo dari wajah pasuryanipun kuwi disawangkan ketok apik. Lah digawe tenanan aja teko wajahe le. Lah saka apane Ngeton. Wah, iki. Wah, ayo, Jawa iki ngetone iki lho. berarti awakmu pundeng masalah ngono. Batuk. Iya. Batuk Iya, Wate. Lagi pertama iki lho awakmu Ngeton lho, aja terus teko ngono aneh netone digenane sih. Wetone jontone. Lah wage. Kowe ketek apa wage? Mama Wage iki wonge halus, Bos. Oh, wonge halus. Wonge halus ora isonan. Ah. Sabar. kuwi kelebihane. Tapi gampang ngempet. Maksudnya Ngempet akhirnya gendeng wage. Neton paling sithik dhewe kuwi. Iyalah. Wage kliwon. Kliwon iki bojoku. Kliwon. Heeh. Kliwon lah dijak omong-omongan sosok gak tek nyambung. Iya. Kliwon lah dijak omongan sosok gak tek nyambung. Tapi sayangnya luar biasa, Bos. Iya. Sampeyan ngopo sithik kelingan salawase iki. Iya. Heeh. Aku tau gawe salah pisan sayane dieling-eling. Alah terus kuwi. Kuwi mesti anggere nek masalah diunggah. Teko aku wong Banyuwangi le. Hitungan ki mau wage kliwon legi Legi iki bedane. Beda. Legi iki nyambut gawene tenanan. Ora kuat isin. Ya. Wis pokoke intine nyambut gawe tok digawe keluarga. Ning ora mikir awake dhewe. iki cope Ndi, cope kae. Oh iya, legi kuwi mesti koyo. Ya. paing pol dhuwur dhewe songo Paing kuwi gampang nesuan tapi yo gampang lilih. Wah, iya. Resikan wonge. berarti keras tapi yo gampang Lilih. lilih Teko aku. paing pon sing terakhir Poni wonge kuwoproh poni biasa. sing Pokoke pon kuwi kopro ora tau adus, jek omong-omong ora gelem. kuwi dalange lho Kang awakmu kok iso apal nek pon piyayine ngono Pon kowe. Heeh. Ya ampun iso pon iki. lah piye to awakmu kok gumun Lah ya aku ya pon kok. alah boleh yo kopro awakmu ngono aku nek menawa Dhewe bodoh. Awake dhewe grup ora tau adus wae, Cek. Ora masalah. Ora masalah. Penting sehat. Heeh. Ora lagi paing pon wage kliwon awakmu ya apal kabeh Apal lho. Nuwun sewu lek cara contone kaya cah iki sing tengah iki. Sapa iki jenenge? Coba. Sing ndi? Iki lho sing apik iki lho. Opa, kuwi sing rambutnya pirang kuwi to? Yo. Ha. Yo, gemik jajal lho. apik Pak Iki candi, Bos. Sing cangkeme bersih muni sing bocah apik iki lho. ya cerah sae lho Pak Heeh. iki bibit-bibit sae nih Iya, iya. unggul Bangkok niki Bangkok. Lho, bareng asma sinten? Tepangaken nami kula Okva. Sinten? Okva. Nggih. Pidalem saking pundi nuwun sewu? Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. iki kene iki cecek Sidoarjo mriki kalih sinten nggih, Bang? Rencang-rencang. Rencang-rencang. Oh nggih, tesih piyambak napa sampun gedabel napa single? isik single Tesih single. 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 Nuwun sewu kriteria laki-laki itu yang seperti apa kalau ngerti kaya Mas Lentem Nang lambemu gitu. nyelok awakmu ki Kriteria. awakmu pantese dudu Apa? Anu, Okpa bisa berdiri. Berdiri aja. sekarang. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Ini dari Sidoarjo, Jawa Timur loh. Wah. Ikon Jawa Timur juga loh ini. Niki nggih. Iya. Wah, sae ini. Wah, Iya. kayak ngene ya. Biasa. Tem, bojomu jono iki tombak pari loro, Tem. tak tau wapok Okpa, Dalem. Sidoarjo ya? Nggih. Kalau sekarang ada di Sidoarjo apa di mana? Di Sidoarjo juga? Di Solo. Oh di Solo. Nggih. Kriteria laki-laki kalau AA ingin tahu. Mas. nah Yang seperti apa? aja Mas aja Mbah Kung Mbah Oh, cocok ya tak Mbah. Coba aku ketuaan aku. Jangan ya, berarti apa? Apa ya kriteria kriteria laki-laki? laki-laki mungkin Tinggi, Ya tinggi. cakep, putih, sugih, Sugih. duwe apa-apa, Iya. mati betul. nduk wis ana.
Masa ngono. Lah golekane angel men kok. Kriteria penilaian seorang wanita itu kan beda-beda, pasti ada tujuan tersendiri. Lah aku enek cah wedok kaya ngene iki Piye? Nadane Nadane apa? C. Ora ngono, awakmu karo tukang kibote sajake kok wis akrab. Wah, aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang Ayo. fotomu ning dompetku. Eleng, bojomu ndelok streaming lho. Yang aku kangen karo sliramu. Jangkrik. Tak elus fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang. Batang nyanyi apa? Iki lho sing nyanyi apa? Aduh, untukku ketata. Heeh. Lagi krasa. Bakal ya bene. Ya anu Tem, kemenangane dagelan ngene iki kok. Lagi Karo dalang wis ora enak apa-apane dalang iki. Nggih, Nak. Dadi kemenangane dagelan iki iso mak-mak nyekel-nyekel sinden. Lek dalang iki gelem ora gelem ya debok iki wis. Nggih niku nek jenengan pengen kadang-kadang debok niku lho. Oh, debok. Lah iya wis debok. Mongko okbak iki dadi rombong aku ora tau lho ngrangkul ngono ki ora tau lho. Matane Iya lagi dalang. Mocok dalang. Enten mawon enten. Lah urusanmu ning kono lho, Lang. Kene iki urusane percil. Lah ngono iki padha-padhane lanang kowe ngrungkul-ngrungkul apa yo pengen aku. Kamu belum yang tahu yang satu ya? Apa? Pak sini. Ada. Kendangnya Mas. Apa? Ngalah menengok. Jangkrik. Asik. Yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Asik. Iol dikeol-keol, pinggulnya dikeol-keol enak. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut asik, dangdut dut maju dan ke belakang. Nadang. Contone di contone ya. Alah mari. Jangan isikno. Aku yo pengen kaya dangdut. Alah. Piye mau Mas? Wis to. Ndang, coba. Unyerno Heeh. iki. Nadane. Nadam. Di contone, heeh. Nadam. Iki maju nih. Yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Gini ya, Mbak. Yol dikeol-keol, pinggulnya dikeol-keol enak. Iki awas. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Awas. Dangdut Asik. Cil, aku iso lho kuwi. Alah. Jenengan Bagiannya beda-beda. niki enten solusine. Nek padha-padha nyawang timbuk niku. Sikile ndok, sikile. Aku tundut ya isan. Ratu Ndek. Ayo. Yang digoyang-goyang, Goyang-goyang asik. Yol dikeol-keol, pinggulnya dikeol-keol enak. Awas. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana Awas, dangdut, awas. gembira. Awas. Dangdut, Bener. dangdut, dangdut. Wah, janpane kaya mancing lilin. Kaya wis diserondoli lele kaya lapan mancing. Asik. Jenengan pokoke debok mawon. Bu butuhi bojoku. Aku su dikei ndut-ndut ngono ya. Sampai nyapo jalur duduk barang iki lho. Kok iki jajal coba itu gimana
kalau nembange pripun kula pengen ngertos. Oh ngono. Nggih, nembange nembang napa kula man. Wah, nek iki basike tidak hanya nembang tok ning nek nari luar biasa. Masa Bos? Oh, dijajal lengger cara Banyumasan ya. Oke, bener. Bisa ya? Iso. Kowe engko sing iso ngimbangi jogete anu lho. Apa jenenge? Apa lho? Iki tak imbangi. ya, Pokoke kula wis kowe lak imbangi bebas. Aku ning dhuwur apa ning isor? ya ning sampinge. Oh, ngene. Masa ning kene apa ning kene lho? Ya ning dhuwur kene ketok mburi. Ya, enak ning dhuwur aja. Ya. Ya, ini tadi lenggeran Banyumasan. Iki lulusan isi Surakarta jurusan tari Jel. Wes luar Jadi biasa. nari ini luar biasa. Ya, coba. Dibuktikan. Oke, nah, lenggeran. Nah, ya. Coba, yuk, monggo. Para kaca, ya, buka saka saron. Yuk, lengger Banyumasan. Oh, Valisa dari Sidoarjo. Yuk. Rakata
bareng keluar mak jentit ngopi rasane mah. Jangan koyo ketembak. Kecil dasmu. Tapi kan marem luwes jogetane, Ya, wis, wis. riasane ya. Wes sae, ora mah itu aku riasane ya sae. joget apik, Ah. glegere apik, mesti suarane mesti apik. Nah, Niki kula dalaken rencang nggih. Oh siap. Pesenane Pak bintang tamu Lurah. kuwi mau. Oh, Sepote ngoten. mboten menapa sepote Ah. Mas. Supote apa supote? Sembarang manut kula. Oh ngono. Ha. Manut Bang. Mboten sepote Mas. Ya. Jaluk sing dhuwur apa sing ngisor? Sembarang ngisor ya. Oke. Monggo. Monggo disepati cara bali ya. Duk yo suwi ra metu yo. Selanjutnya bintang tamu pesanan dari Mbah Lurah. Ya. Monggo. Kita Ya, sambut betul, yo. bersama-sama. Yo tepuk tangan yang meriah buat bintang tamu kita pada malam hari ini. Ada presiden cantiknya Indonesia. Lagi ae metu Cel. Sugeng dalu Om. Sugeng dalu Mbak Proborini. Nggih. Sidoarjo ya Surabaya. Sidoarjo. Luar biasa. Terima kasih. Malam hari ini sangat luar biasa. Nggih. Derek Mangayu Bagio anggenipun acara unduh-unduh. Unduh-unduh GKJW. GKJW Mojowarno Mojowarno. khususnya luar biasa. Penontonnya antusias tumplek blek ten Laras. mriki. Masya Allah senengi Nggih. koyo ngeten nggih Om. Wah. Sampak minyak penonton lho saking riko wau. Lah nggih. Nggih, dadi koyo guyub rukunnya Mojowarno kados Nggih. mekaten. Kena nggih contoh kena nggih patuladan. Nggih, leres. Dadi napa niku masyarakate niku rukun sami rukun kiwa tengene saling nyengkuyung. Leres. Apa meneh acara unduh-unduh Nggih. sing awan kala wau lelang nggih to. Lelang, nggih. Ana pari, Ah. ana wedhus. Wedhus. Ana hasil bumi yang Ah. dihasilkan. Betul. Luar biasa. Jaran buri lho kono. Awakmu yo omong. Apa, Mbak? Wis rampung borong. Nek kirane pengen suwi ngobrol ning warung buri ngono lho. Lah sadake awakmu kok nesu. Alah, paling tidak kan aku masih menyapa Mbak. Om Dalang. Mbak Probo Masyarakat- ini nyapa dalang Mbak Probo. Loh, Veronica. Veronica cah tambi to, Mas. Lah awakmu ora ndang cacek nyaut. Paling gak iku ya menyapa masyarakat Mojowarno khususnya GKJW. Siap. Jemaat yang hadir di Ah. sini kan ngono. Padha-padha bintang tamune iki mbok iso gantian apa piye? Awakmu nek wis bar nyopo anu Pak Dalang iki mbok gantian aku. Gantian apa? Ya berarti aku lek wis sampean. Monggo. Berarti liyane mbok kon meneng. Meneng. Awakmu sing ngomong dhewe. Oh iya. Wilujeng dalu Mak Cangik Bu Limbuk. Dalu menika saged sowan wonten GKJW Mojowarno Jombang sedaya pinaringan sehat. Lagi ngeten to, Mak Cangik? Kleru aku melu dalang iki. Woi, Lah jare kabeh kon meneng. awakmu ngomong liyane mbok kon meneng piye maksudnya sing meneng ki kowe-kowe aku tak omong-omongan karo dalangi ngono lho Mas. Oh, berarti nek sampean ngomong terus karo dalang, Pak Dalang wangsulan piye? Ya kon nyauri. Oh, kon nyaur saur-saur manuk, Pak jenengan niku. Ya. Alhamdulillah pripun kabaripun Mak Cangik? Ku gerukok. Dalu menika saged kepanggih kalian panjenengan Hur ketekuk. sedaya diparingi sehat, panjang umur,
Kuwi wedhus. Kuwi wedhus itu manuk. Aku iso. Kuwi ketara ngawur. Kuwi ketara wedhus kawin silang karo derkuku ya. Ora enek. Kuwi jenenge kur ketembek. Lurus. Kamu tuh di sini disuruh apa? Wis ngomong, wis ngobrol wis. Aku joget wis. Aku ya Wis. Awakmu apa joget apa nembang? Arep menehi apa, ngaturi apa karo sing rawuh. Lah aku iki rene iki sediluk tok Mas, enggak iso suwe-suwe. Lah kok iso aku iki termasuk wong sibuk-sibuke. Sibuk piye to apa? Lho iki mau isuk minggu isuk aku jogging. Terus Sesuk Senin nampa MBG. Selasa Bang Mekar. Rebo ngiwangi bangun koperasi merah putih. Iki dadi apa to? Menyibukkan diri dhewe. Lah aku ki wong sibuk pancene kok. Awak dhewe ki nang Mojowarno. Mojowarno. GKJW. Iya. Gusti nuntun lampah kula salang konggen kula bejo tengo pundi puro mami kula tansah dipun kandi. Biasa tepuk tangan yo. Apal Ini iki lho serba. Iki ya apal Prof. Serba bisa. Ayo. Nadane. Ayo. Bisa ora kaya Prabu kuwi lho. Kula sing apa lagune Sony Jos ya, Pak. Jagre. Cil, sing momone wis sinden rai nagamu iki to. Nggih niki. Lah krae nggih menungso sitok niki. Wis nyanyi ora padha karo kancane. Lah iki siji loro telu iso nyanyi kabeh, Bos. Iya. Tapi lah iki wis aduh nadane coba C. Tenang. Masalah awakmu gak kaya iki. Kenal Veronica kok. Veronica yang Armstrong. Anu tukang pijet Mojowarno. Itu kuwi nadane. Iki lho. Ku kenal Veronica kok. Veronica yang Armstrong anak nona Niko. Armstrong yang biasa tambal jalan lubang tuko. Apal. Iso gak cangkemmu Iso kok ora, ngono ora ae? iso, sedang Trending lho iki. Aku pas ora mlebu kok, Mas. Alah. C mayor. Ngene. Hah? Siji, loro, telu. Wis ora apa? Iki suara siji loro telu, awakmu suara apa? Nesu. Timbangane nyaur suara kiri tak jawab sih. Ya paling enggak kuartet itu suara 4 kamu. Oke, siap. Dari untuk undang-undangan. Hongke Hongke. Semakin tinggi. Kowe padha karo mateni aku. Iki akal kowe. Ini lah kono dhuwur, kowe dhuwur kene dhuwur tekan aku ya buluku pedhot. nada itu semakin tinggi. Latihan loh, Kak. solfege, solmisasi tangga nada itu dari bawah ke atas atau dari atas turun ke bawah. Iya ning aja dudur, nek dudur aku ayup-ayupen, Mas. Sing Oh, ndek berarti mau munggah. Ojo Oke. turun. Jambe Suarane wakil kuwi. jaluk Jaluk-jaluk dhewe. Suaraku Aku malah njaluk ndek to. Lah nek kowe ndek. Lah aku terus ngowos no, Mas. Berarti awakmu enggak bisa. Oke, lanjut, jangan bertengkar. Latihan. Hongke putar ke kiri, Nona manis putarlah ke kiri dan ke kiri. Nyapa kok hop nyapa. Nyawa. Nyapa kok hop.
Lagu liyane ke kiri ra enek to, Mas. Gerak dan lagu lho, Bro. Lah kancane yo njlungut ceblokne panggung lho nek ku ke kiri terus. Repot, kok niku repot. Lah jalukmu piye iki nuruti awakmu tok lho. Nang kene. Oh, jaluk ning kaki. Oke. Iri ya. Sekarang kanan. Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan. Hop hop. Ngene iki lho. Mari grup geger ra kompak. Lah piye saiki nuruti awakmu? Malah grup pecah ini. Cah kowe iki piye to? Nuruti awakmu jalukmu ning ndi dituruti. Mau lagune kok ke kiri saiki kok malah kanan iki lho. Lho ya gentenan lho bar kiri kanan lho masa Ngene. Jaluk ning ndi? Sing ngene iki. Ora kira. Oke. Sekarang tengah. Nona manis putarlah ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah dan ke tengah. nyawa. Nyapa? Ya, krik. Ya. Apa? Bledos sitok. Masalahe kowe beda karo Sini, sini. kanca-kancane. Kalau memang bisa ikut dibuktikan Ah, lho, Mbak. jajak nyanyi dhewe gak usah karo kowe. Nyuwun peloke, Mas. Bela. Sing lagu kuwi lho anu. Iki Lagu Karo gamelan yo iso to? karena gamelan. Lho dek ngene nek tonyo. Iki sampean iki gurune sing den, Mbak? guru lagu. Guru ilangan. Guru vokal apa? Boleh yo. Vokal. Iso lho ya, kamu Iso. bisa membuktikan hari ini. Yo jelas to, lah iki Oke. mumpung sing ngiringi kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Ngono lho. Jari. Belok, Mas. Iya iya. Ya ya wis pelok kuwi lho. Iki lho, kupingmu kan sesuk tak tongor kon yo, Sabar, sabar. Lho kon niku yo ketang. Iki yo diomongi ae. Heran aku kan. Ya iki Mas ini nek pelok kok. Ceritane. Ya. Caritane wong seneng tunggal sak bale. Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Kembang tebu kendang rawe. Sugeng dalu jamaah GKJW. Kembang rawe nang pinggir sumur. Jamaah GKJW panjang umur. Kembang rawe diladeni kampang. Jamaah GKJW pinaringan berkah. Ana semangka ditutuli pitik. Pendhita Andriono kula nyuwun duwe. Aduh. Modele masalah. Ya ampun. Ndasmu kok sikat WC. Ya ampun. Menungso iso kaya ngene iki. Sing Bangaten iki. Sikat WC apa, Bos? Apa kuwi? Bakso beranak. Raimu delok niku lho. Iki menyesuaikan ngene. Menyesuaikan apa? Lah sing kuwi. Oh, mambu telek lencong. Lagu sing viral lho, Mas. Ya ya mambu telek lencong. Lah gerak duduk. Sing Viral, ndi? Bos. Oh sing kuwi. Ding dong ding dong. Pas karo potongane lho. Izin ya, Bos. Izin lagi, Pak. Usman masih. Lala bebannya jelas. Lala bebannya jelas. Lala bebannya jelas. Tak kanggo koyo pelas. Izin lagi, Pak. Usman masih. Lala bebannya jelas. Lala bebannya jelas. Lala bebannya jelas. Kicau mania. Kicau. Kicau. Kicau mania. Kicau. Kicau. Kicau mania. Kicau. Kicau. Kicau mania. Gaspol danga, di gaspol danga, manuk kundanga. Manukku wayahe nembak. Manukku siap nembak. Manukku siap nembak. Bar tak tembak iki danga. Wong aku sing ngerti kok iso. Lari-lari mon, kali kula mon Ora nembak mon. padha karo
kancane. Jangan. Ya, gua mari ini duet ya. Oke. Adik, siap Baik. di situ? Oke, Bos. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Yen ra percaya bedang dodo iki. Lo kamu lagi bahas ya? Oke sih. 3, 2, 1 bareng-bareng masih bersama Dwi Solaras Indonesia. Kicau mania. Tuh, Kicau mania. Wis ora nganggo kicau mania. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering muli isun mikiri. Ya percaya bedang dodo iki. Terima kasih. Dinata. Sorry. Kan. Oke. Kopi Barasco jan luar biasa. Alah diomong. Kalau ngidul gowo nih bos, aku nek kene karo coro. Heeh. Pun. Kok kaya pendok kanca lawas kok, Cil? Nggih lho niki Wah. kanca kula. Niki anu niki. Ngaji Oh, ngaji. Mbah Sudron niki. Oh, tak kira ning ngene Gus Samsudin. Mboten. Oh, Nggih kene niku bareng. Niku pun lurus. Monggo. Nah, Jono Pamundut beberapa permintaan lagu ya Mas Cil. Oke, monggo. Yang memonitor luar biasa pada malam hari ini. Hampir 3.000 pasang mata menyaksikan di channel YouTube Mbak Probo, Mas Percil. Nggih. Nggih. Halo Mas halo Sugeng Dalu nderek monitor Mas. Salam kagem Mas Doni, Francisco CS. Salam matur nuwun saking Pak Tarno Tania Jaya di Jakarta. Oh, nuwun, Pak. Pak Tarno. Nggih. Nderek nyuwun lelagon nggih. Monitor saking Cikarang Jawa Barat. Sehat selalu, salam budaya. Mas Tulus Cikarang ugi. Mereka Pak Ejani Sumber Bendo Pari Kediri. Nggih. Nah, nyuwun lelagon merah jambu Mas Bud nggih. Walah. Nggih. Nggih merah jambu. Nggih. Nderek Mungon Regeng tur gayeng luar biasa, salam saking Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Banyak yang memonitor pada malam hari ini juga. Iki saka Singapura Cak Sil. Singapura. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu Pak nderek Mangayu Bagyo tiap badhe request lagu Sawangan kalian kanggo Riko. Masuk. Mriko Tia spesial kagem semone yang di sana nggih sambuan. Sehat-sehat Pak sungkem Tia saking Singapura matur sembah nuwun. Nggih. Derek Mangayu Bagyo Gereja Kristen Mojowarno nggih. Matur sembah nuwun. Nah, ini permintaan lagu banyak sekali. Kathah salam. Sing request ado-ado Singapura. Nggih. Sing ngechat, sing melitur. Singapura ki luar negeri. Singapura luar negeri. Singapura. Niki sinten macange? Ini Mas Percil. Jadi pada malam hari ini GKJW Mojowarno sing diberikan hiburan tidak hanya yang di sini, nanging yang ada di luar negeri, luar kota 2.800 orang menyaksikan pada malam hari ini. Luar biasa. Niki dulur-dulure tunggal niki teng luar planet nggih mirsani niki. Sapa? Alien. Nggih wonten mriku nggih wonten. Sing ning YouTube 2.800, sing ning TikTok ya meh 3.000. Jadi mau digawa rene kabeh ora muat nggone Mbak Romo. Dane lek sing ten ngeriki nggih, deloken koyo ngene sakmene akeh lautan manusia sakmene kae ndias. Ora sedeng. Iki wong sakmene mbane ya mung pengen nonyo iki tok lho. Tenan nek teko kabeh ra sedeng. Iki nek iso malah ning dhuwur iki, dhuwur terok. Ayo iki bergabung dengan sindenku ya. Siap. Dua orang diaturi jumeneng Mbak Winong Nawangsih dari Tulungagung. Bersama sing ngrung nembang mau sapa? Wiwi Irnawati. Ya coba. Mbak Wiwi. Ana Puspita Nala, ana Kanggo Riko, ana Sawangan kon milih. Puspita Nala Kanggo Riko kali Sawangan. Nggih, yo disupport musik Mas Jaro, yo.
Ini status yang berbeda Mas Persil. Pripun kok saged beda? Kalau Mbak Winong Nawangsih yang sebelah kanan, Nggih. ini dari Tulungagung status masih single. Mahasiswa. Oh iya sih. Masih single nggih, mahasiswa Ya, nggih. ya, ya. Masih single. Lah, sing kono kayak kidul, Nggih. Mbak Wiwi Ernawati ini sudah di RA, Mas. Dik napa lho, Dokter? Dokter Anda. Tutu dadi rondo anyaran. Dadi Suwe Wah, suwe ta. rumah saku sing Mbak Winong iki single, sing Mbak Wiwi iki ganda campuran. Ngawur kuwi badminton. Padane Di karo badminton namplek ndasmu. Namplek das. Doles, doles, Wong doles. kok rumangsa. Dungakno Mas Persil. Nggih, mugi-mugi. Ndang entuk bojo si Wis rondone pokoke iki. iku mulih sampean cedak jodohmu Mbak Yu. Apa iya Mas? Oh ya sapa ngerti ya? Sapa? Lah wong iki mulih cedake sopir lho. Heh? Cedake sopir mosok cedak jodone. Ora ono liya. Apa? Lho, bajul. Nanti lho. Rumah saku ora ono liya ora. Kok sapa Modelmu. Wirat Moyo apa Damar Wulan lho bajul. Iki dandanmu wedok lho. Kok Ayo, ora Pak. ono liya. Arep nyedaki Mbak Wiwi ngono Wis ya. ngene lho Mas. Kowe mangsamu angel lho lah karo kuwi kok. Ora kaya kriteriamu ora kaya ngene iki. Kok ora kriteria gak ngene iki? Kriteriamu apa sing kaya ngene iki? Wong kriteriamu iki disisih kuning ngene saya kene. Kriteriamu. Kae Nggih lagune apa Nduk? Apa telu. Apa mau Ono enek? 3, ono 4 marang ono merah jambu barang. Puspitanala. Merah jambu. Puspitanala apa Puspitanala. Apa Aduh, Sawangan Puspitanala merah jambu. Kanggo riko. Anggrika. Apa? Oke. Nggih. Pun. Oke, siap. Apa? Wis sepakat? Sepakat. Apa nang? Sawangan Nggih, Riko. rembukan sik gak apa-apa, rembukan sik gak apa-apa. Sampean ben ketok akrab. Dadi lagune apa? Ben masyarakat ki iso nrimo dengan penak. Omong-omongan sik gak apa-apa. Oh, modele kaya duwe bojo lho. Kaya mbakmu nyok munyok. Puspitanala nggih. Puspitanala. Puspitanala. Ayo gamelan plus musik yo. Lagune sing piye? Sarang nggih, sarang nggih. Oke. Anu Mas Suro. Ben Mbak Winong anu sithik sithik. Apa? Niki lho Puspitanala lagune ingkang pripun, Pak? Sing piye aja? Lah nggih, dijajal. Dira. Ambilkan bulan Duduk. Gitu. Bagus lho. Sithik ae, Mbak, sithik. Tiada. Wis. Wis. Lho, piye to maksudmu? Jarane Kowe iki jajal kok sak arep kok. Lagi mangap kok mbok wis. Aku ngomong bi sithik ae, ora sak akeh. Sithik ae. Paling gak ya sak larik. Larik apa piye kowe? Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu. Suara apa kuwi? Son-son goreng. Ya wis bener. Wah, jan. Jare iki murid-murid Luar kabeh. biasa. Anu Jeh. lho. Sinden ndas janjat iki lho. Napa nggih, Kang? Jare murid-muridmu kabeh. Masa iki bocah-bocah Kabeh iki ya iki. Ya iki siswa-siswa kabeh. Sampai sing latih sampeyan. Aku sing latih. Lah kene kok api-api awakmu kok malah dadi elek. Lah wis entek Mas disedot akhirnya kopong to Mas. Ono ngene kopong berarti. ya? Kopong Mas. Nyaru padakno beras. Pun diaturke langgam Puspawarna wau. Puspitanala. Pitanolo. Puspawarna. Puspawarna. Angel, jak momon angel Mas. Angel kuwi nyanyi apa? Ketokno kabisanmu. Ya. Lho. Murid-muridmu nak wis. Lah saiki mohowikune piye mohowikune? Nah. Mohowiku. Nyapa mohowiku. Lah kowe iki iso apa? Nyanyi sing tenanan. Sing ngarep karaktermu yang dibawa kemana? Lah kaya aku genah karakterku Banyuwangi. Kowe aslimu wong ndi? Aku Heeh. Tambi. Tambi windi ta? Tambi ku apa, Mbak? Tambi windi. Tambi ku apa? Tambi iki kene. Wis suwe to? Kandangan. Wis suwe ning kono. Wis suwe. no. Bakul apa to, Le? Bakul kerutu. Bakulan kroto ki apa? Kerutu iki pakan manuk. Manuke Anu sapa? wis apa? Manuke wong kene iki. Berarti anu ya, Pak. Wis tau dolan kono berarti. Ampun. Tambi. Nggih. Oh. Lho, jenengan kok tanglet pripun? Jenengan Penasaran aku nggo nopo. Penasaran gue nopo. 57, Pak. Alah tak tapuk lambemu kok rumah saku. 57 iki kasure suket bandale watu. Oh, tos. Walah ngonoan to. Aku gak ero, gak Dan paham. Bas, nembang apa? Nembang sampeyan? apa? Tak wae kesempatan. Oke, kesempatan lho. Mumpung urung liyane. Nah, Apa? ae. Oh. Titik apa akeh? Gak lah titik suwitik mesti kowe aku gak momen karo awakmu. Ya sedengan. Seden. ya sing penting iso maremne atine para hadirin.
lagu sing anyar iki lho Mas. Iya iya iya. Apa? Denok. Oh iya. Iya ya. Mas Suro. Coro yang ini Mbah Sudrun masalah coro. Sadel. Tunggu Sayang. Mas Denok, Mas Suro. Bro. Denok. Lah yo iki nadane iki Iki nadane bener Lah, yo. iya. Sayang. Bisa bener aja. Iya iya. Sayangku sing ayu dhewe katingaren tindak wae ora numpak Taksi. iki gak rondo kempleng iki kan saiki. Sayangku tok. sing ayu dhewe katingaren tindak wae ora numpak taksi Garingan. Garingan. sayangku sing ayu dhewe ya pas ta Mas Pas. katingaren Iki lho sing keliru. Sayangku sing ayu dhewe. terusane piye turun apa bakal tak usahake. Dung tok dung tok. modal bensin motor tak ampiri ayo tak sekonyong-konyong koder Lagu kok tekan ngendi-ngendi. Wong kuwi campur-campur. Diguyu karo Pak Panitia Pak Rudi lho. Pak Rudi lah pe guyu. Guyu ngantian. Wah, alah isin aku. wangel ini awakmu pancen gendane Dinok Dinok ki bojone kono lho. lah iki Dinok iki tau Masaku. dadi rondo Yo, butuhi karo anu. Nggih. Nggih, karo sapa no compe lagu sing Banyuwangenan. Oh siap. Sawangen. Karo Kanggo Riko. sair Piye sing di? sawangen sing ayu dhewe Ya. Katingaren. Tindak wae ora numpak tak. Hop. kok blas ngono kabeh Kabeh lagu itu kok kuwi kabeh. Kanggo Riko. Kanggo Riko nggih Riko sing ayu dhewe katingaren Hop. hop apa Alah wis wis. Wes. wis Maksudnya mandi. niki lagu apa? Lagune anu, Bos. Oh, Banyuwangen Oh, iki Sawangen apa Kanggo Riko? Sawangen apa Kanggo Riko? Oke. Monggo pun aturaken. Ya. Banyuwangi Mbak Ya. bisa lagu ini sawangan Rale piye, Sir? Sawangen rale piye sawangan? Sawangen. Iya. Sawangen sing ayu dhewe. eh Katingaren. Kongitan ini meneng kok kono malah baleni ayo Yo. Yuk, Monggo Mas Coro pun aturaken. Yo. sawangen ro. Yo. Sawangen ro. Apa aku kurang kati? Ayo, Bo, melu Mbak Yune, Bo. Aku Ayo, Bo. iki Robol ini. kurang sayang. Selawase Matur nuwun. Wah. Sunggah mboko sawiji wis diaturke Mas Sampun, Persir. jeh. Iki panitia luar biasa. Pripun? Iya, panitia luar biasa. Ya Oke. ini wis metu sego meneh. Sampun. Ya nggih. Wes aja nganti keluwen teng mriki pokoke. Pokoke ora kober luwe, Nggih. ora kober ngelak. Wah, Pokoke. saestu. Panitia luar biasa Pak Rudi. Pak Rudi kok. Nggih, jos. Salah Pak Rudi Mas. Iki anu sing jek perawan-perawan enek lho. Oh, lha niku lho sing sae. Sinten meleh? Lah kemana Okwa malah joget. Nggih. Krungu suarane ta. Dereng. Lah Okwa karo Mbak Wanda Amara dari Ngawi. Wah, wah. Iki loro karo ki anu kabeh, Bang. Wah, Siper jek. siper om, siper. Oh, siper. Ya. Urung sibol. Kok bol. Bali apa?
Mosok sisinan. Kene akeh anu lho, akeh anu seniman lodruk to mriki. Apa ya? Akeh silute to. Sing ningali niki Budi Wijaya komplit Wah, ningali. silut tok ngriki silut tok. Oh, silut. Silut. Weh, jadi nek ciri khasnya ya nganggo si ngono ya. Nggih. Contone Singen, singane apa? Kok sik kok singen kuwi lho. Ngentut. ngendang. Nek maem siin, Si En. enak. Enak. Simlak-simlak ya. Nah, Situr, kok si turu. Masalah. Victor kon iku ya. Victor kuwi. Victor. Aku biasa Mancale Victor Pocinki kuwi masalahe. anu Mas Percil menika anu sikone siget. Apa? Sikone sithik. Koncone gede. Ora duwe aku. Ora duwe kanca gedhe. Duk. Kene Mbak. Iya, iya, iya. Sini Opa kalian Mbak Wanda. Mbak Mondol. Ya. Wanda, Dah. kondol. Mbak Sio kalian Mbak Siwan. Ya. Yes. Lah iki dagangan. Ah. Badhe sinem napa? Sinem sapa? Sinem iki bakul pecel ya. Nembang apa nduk Cahyu? Apa Ah. mirak apa? Iki anu andalane Dwi Jolaras iki. Oh, niki? Loro iki. Wah. Kabeh yo andalan tapi iki Sing paling pancen anu luar iki. biasa mergo jek gadis ijik perawan. Iya. Nek ora perlu disiksekne karo kanca-kanca. Nuwun sewu, Mbak Wanda tasih perawan nggih, Cok? Mosok anu perawan barang kok YouTube. Lah yo, kene iki ngono ya. Mbak Opa. Manda. Nembang apa nduk Cahyu? Tembangin apa? Nah, iki mau apa? Lagune ana merah jambu, ana Cintaku merah jambu. Hanya kamu. terus wis manut awakmu cah loro lagune. Ya, sing gayeng. Apa? Wis kompromi? Dena. Oh, Dena. Ya. Oh, heeh, Dena golek merah jambu, heeh. Iki Mbak sapa iki mau? Mbak Wanda. Wanda. Mbak Wanda ngawine pundi, Pak? Ngawine mboten mesti. Lah. Kowe tekokmu ngono. Masalahe Maksud daleme Sak ngawi. neng kos. ya. Daleme Mbak Wanda ki ngawi maksudmu. lah iya ngawine Ngawine mboten mesti. Mboten mesti, Mas. Omahe akeh. Akeh. oh kata Ah. Cah. angel mana boy mondol ya angel. Lah takonmu lho. Dena iki sing lagu mau to? Ya Iya. mau to, Mas. Sayang. Sik. Dino ya, Mbak. Nggih. Sik nduk Cahyu tak totone kene, Cuk. Iki. Lah kok mbok tata? Lah iki Awakmu poket kok. Lah iki coro kadal kecot. Lho. Ora ngono musik-musik kok mbok dengakno kewan tok. Lah iki kewan tok. Kewan percil melata iki. kok. Ayo, Bro. Ayo, Dena, Bro. Aja nganti ngisi-isin aku lho. Ayo, Bro. Nduk Cahyu, nyanyi. Nah, kena lho. Ayo deh. Sayangku sing ayu dhewe ora bakal luntur, ora bakal Ah, luar biasa. Sampun diaturaken macange. Ya. Iki anu Mas Persil. Pripun? Sedaya waranggana diaturi jumeneng. Lah kok saged jumeneng sedanten. Ah, ngadeg kabeh dipolke. Oh, ngoten. Lagune Tombo Kangen. Tumraping para paraga wonten ing Majawarna. Iji. Awake dhewe suwi banget lho rasane. Alah saestu. Nggih. Langu. Oh, biyen mbuh taun pira kan. Oke, nggih. Niku sadurunge Covid niku. Nggih. Ketoke pasanganmu rung iki, guys. Dereng niku ngawi niku. Oh iya. Kula tesih cilik zaman Nggih. semangka. Riyen yuda bakia. Ya ta? Ayo semuanya berdiri. Semuanya. Semuanya. Niki lagu napa niku kangen? Tombo Kangen. Lah, karo kula ditambani lho kangen. Oh, ditombo, Kersane tombo. sing kecon lho Mak Kakok. Nggih. Nggih Pak Percil. Ayo Pak Perposisan, ayo kabeh. Siap, Om. Digarap gamelan plus musik. Oh, ngoten nggih. Nggih. Sareng berarti nggih. Sareng. Nggih. Nggih, ya. Monggo para kanca Ayo, ayo. kental balungane Dwi Jolaras Indonesia. Yo Mas. Tombo kangen. Tombo Kangen digong. Yo. Jong jeng jeng jong. Seru balungane, Cok. Ole ole. Dwi Jolaras Indonesia. Kesayanganku.
yen iso Cacil. Nggih. Sampun jam setunggal langkung. Mengke dangdutan utawa lagu-lagu tasih wonten sesi goro-goro. Monggo ndherekaken Mas. Nggih, kula netepi kewajiban mamundhut saking panitia nyuwun lakon Banjaran Kokorosana utawa ampak-ampak Erowati. Oh, ngono ya, Yang. Ya. Maksud ki lakon sik no. Oh, ngono. Ah, sawangen mendung mentiyung kaya gawe payung nggih. Ya.